Halo Lur, selamat pagi. Bertemu lagi dengan video Selamat Besek. Pagi hari ini persiapan Lur. Persiapan perbalonan udara siap didodolkan. Dodol ning nggon jaranan Lur, Depok. Iki bahane apa kan? Gas apa jenenge? Helium. Gas helium lor. Iki lek kena geni meledas oh. Ini iki. Kaya gas anu, gas apa? Gas LPG cuma elek iki kan enteng iso miber. Lebih enteng daripada gas LPG. Iki nggih dhewe ngracik dhewe lor. Diracik ning kene iki. Bahane aluminium ngambe anu apa soda api karo banyu. Tapi ditaker lur, lek ora ditaker ya kleru takerane ngono lur. Iki panas lur. Ngerti yang ngono iki panas iki. Biasane adol ngene iki sitoke 10.000 sampai 15.000 lur, tergantung besar kecilnya balon. Lek cilik ngene iki 10.000. Telulah saya diundak nih organ ya. Dimanfaatkan lor. Oh memundak. Aluminium sekarang memundak. Aluminium saya ini munggah. Kena balon sapi, gajah, burung, kayak boba. Yang biasanya laris manis boba yo. Iya. Boba itu lor. Boba piro boba? Boba 13. Boba ini 13 lor. Balon viral boba. Terus dimuat ning Sogun 125 ning kene iki. Dijamin menyesal. Terus ning kene anu lur. Ya iki nguyuh iki. Hei. Ngeong. Kucinge sapa we? Mahmu ndi? Hei, mahmu ndi? Halo guys, lho. Halo guys. Cing. Ya. Halo guys, lho. Wis mangan rong. Hei, tong, rena tong, mengandung gas tong ngom mendem minggu, ngombe kaya, banyak kura-kura antrita, gak apa-apa lagi, mengandung gas minggu. Ini kan enak anu lor, kolam es tebu lor, hijau ini kadang kayak ngekak es jadi es tebu lor. Yang ini setiap paginya siap-siap perbalonan. Lainnya event-event hiburan-hiburan di desa pule mesti dodolan balon. Soalnya sing praktis ambek laku lor. Lek mainan kurang laku nih event-event. Lek balon istimewa jos pokoknya. Nggawa tabung loro. Ke cadangan menawa ning kono entek iso ngecam neh cam gas maksudnya. Oh tibake nggowo gas anu lur. Nggowo gas siji. Satu saja engko oleh anu. Iso balon piro sak gas? Paling 20. Balon 20 ya lumayan. 15 ping 20. Piro lur? 200. 300. 300 sagas 300 lur. Lek 15.000. Lah urung iki balan iki bayu. Omset tok iku. Omset tok pokoke lur lur. Urung anu. Urung gelembung. Karo gelembung barang. Oh iya lor, beli balon ini dapat kerikil lor, dapat koral juga, ki korale. Nah ini dapat koral juga, ini koral hasil luru lor, kulaan soko luru. Satu balon dapat satu kerikil,
Untuk apa? Untuk pemberat, Lur. Untuk getawuran yo, ge pemberat. Dadi lek digletakne balone ndak miber lho, Lur. Bagi dulur-dulur pula sing pengen mainan perbalonan, pesen balon ge umbul-umbul ge Agustus. Oh ge Agustus ge apa ya? Pembukaan acara, langsung pesen saja ke Mbah No Channel. Lek dino pasaran wage paing pasar pule manggone ning cedhek jembatan ning njaba lur. Cedake kentakine Pak Udin. Sing butuhne dolanan ya ono harga terjangkau lur. Mobil roda 4 murah mulai dari rego 10.000 sampai 50.000 enek. Balon ya murah. 10.000 sampai 15.000 lah sak balone, sak bolae, sak krikile ya toh. Lengkap lur. Iki senjatane. Kuwi apa kuwi? Balon anu. Bubble. Bubble gum. Bubble gum. Gelembung. Iki piro sih ta? 15.000 nggo. Oh, ini 15 sembarang ya, all varian ya. Wah, iki lur. Engko 15.000. 15.000. Ultraman. Lebih mahal dari hari biasa. Hari biasa cuma 12.000. Hari biasa 12.000. Hari tidak biasa 15.000. Dikarenakan apa? Dikarenakan yo bisnis. Karena lek murah-murah kok tak duwe. Lah yo. Karena anu apa perjanjian harga ya. Kini jero kerdus ki enak balon lor, balon sing urung disebul lor. Bahannya plastik tapi sing rada anu kuat roso. Iki plastik lor. Berkualitas. Plastik tapi roso ini. Plastik. Lek pesen anu piro kang no? Apa? De anu pembukaan acara balon karet nih. 5.000. 5.000 lor. Gedine? Pantes nih ya. Pantes. Bagi dulur-dulur pula sing arep pesen balon langsung ae sat-sat Mbah No Channel. Lek omahe alamate RT 9 cedhek kolam renang. Kerajaan Pule. Lek wonge hari biasa pas nganggur mangkal ning arep kecamatan lur. Pas orang nganggur jaranan. Pas orang nganggur biasanya tanggapan jaranan. Golek sego rames. Membopo. Dan inilah di balik layar Bopo Sarno Mbah No Channel. Jualan manuk-manukan. Manuk-manukan. Biyen tak diomongi wong tuwa jere nek ora nyambut gawe anak mar kok pakani watu karo angin, ternyata saiki jualan batu sama angin. Di dalam ini ada angin, di bawahnya ada batu. Iki ra digawe iki. Iki. Kuwi ora terlalu besar. Iki isi to iki. Oh, panas lur. Iki panas lur. Iki indikatore jeplak lur iki lur. Hati-hati lur. Kita ndelok saja wong toto-toto lur. Dimasukkan jangan sampai kecubles nyati malang ngono. Bukan di sini saja, nanti kalau ada yang beli biar saya jualkan. Dijamin aman, wi? Eh? Biasanya pertamanan ini ada sing error. Gimana? Iya. Ini aman aja. Api mari anu nih, campurannya api Fatimah. Lebih dari takaran. Sing kene talenono lho. Sing kok kene talenono. Sing arep tarene. Yo. Bayang lek miber. Ya iya ta. Kan muncul kan mulai ngono, iya ta. Talenono. Engko mlucut nyang arep kena angin anu. Lah iki kan dikeki rapian ne. Yo.
menggai bandul lho. Iki wonge menggai bandul. Nah, iki. Lokasi. Wong tuwange kok gorone. Apa? Harus teko lur. Iki anu. Balone wis siap. Iki sing nyekel kamerane mbahno lur. Iki apa jenenge? Lek kocok-kocok adol watu lek iki lho. Iki lho. Iki ki perkibik. Nah, sarehne wis dikemas ngene iki. Per biji iki paling dhisik 10.000 iki per biji. Ini lur carane lur. Watu. Dibone kene lur. Ki pemberat. Ya. Terus mari ngono. Dadi anu makhluk pemburu acara lur iki. Makhluk pemburu acara. Siap melayani manung-manungan untuk Anda. Kowe kok terangin goreng tadi? Cepat. Sedung. Tapi enggak apa-apa.